mata swarga nanging para manungsa bisa padha mareni wene kebujuk dening nepsu nira ya maksiat lan kufur. Sira kabeh padha ngoroake marang pembalasan ngamal iku kang dadi sebab sira kebujuk nepsu nira. Temenan sira kabeh iku tansah didampingi malaikat kang padha reksa ngamal niku. Malaikat kang mulya-mulya kang padha nyateti ngamal niku. Kang padha weruh apa kang sira lakoni. Temenan wong kang bagus lakone munggo Allah yaiku wong-wong mukmin kang padha temenanan oleh iman marang Allah lan utusan Allah. Iku mesti bakal ana ing kenikmatan kang sempurna. Jadi kang dikarepake iki ayat yaiku malaikat hafadzatul amal. Nalika wa alaikum lafidhi. Niku malaikat hafadzatul amal. Tegese malaikat kang reksa ngamale saben-saben manungsa. Jadi saben-saben manungsa iku mesti didampingi malaikat loro. Sing siji ana ing tengene manungsa yaiku kang ngerti ngamal bagus lan kang siji ana ing kiwane yaiku ngerti ngamal alani. Malaikat hafadzatul a'mal iku beda karo malaikat hafadzatul abdan. Tegese malaikat kang reksa awake manungsa yaiku peningale, pengrungune, pendilate, pengambune lan pangkepure. Mane malaikat hafadzah niku. Malaikat hafadzah niku mengko nalika akhire jenengan ku entek jatahe, entek tulise, ya cara aku entek tulise. Jenengan niku mungkin nggih nalika sebujung iso kudu dikeki lenga gas ben ora diunggahi semut. Nek jenengan iki gak usah diunggahi, gak usah dibaleni diani gas ya gak ono. Aja nek ana ngene bale wong ngene kramut nek iku krana malaikat sing jenenge malaikat hafadzah. Lah malaikat hafadzah niku ada dua jenis, jenis yang pertama malaikat hafadzatul amal, sing kedua hafadzatul abdan. Dan hafadzatul amal itu manggon kiwa tengen. Tapi nek tegene keterangan sanes malaikat iki ana ing surat akibat ana ing surat Ar-Ra'd disebut muakkibah. Malaikat muakkibah itu wabeh sing dampingi manusa niku katahe ana 10. Nggih. Malaikat iku sing juga wong nggih. Niku 10 sing reksa 10 al-waqibah. Nggih, 10. Terus A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innal fujjara lafi jahim yaslaunaha yawmaddin wa ma hum anha bighairin. wa innal fujjara lan sedune iku lan sedune pira-pira wong kang lacut kabeh. Sedune iku pira-pira wong sing lacut kabeh. Lafi jahime nyekti kutub ing dalem neraka jahim. Yaslauna padha mlebu sapa fujar ing neraka jahim yaumaddini ing dalem dina pembalasan ngamal. Wa malan ora ana sapa fujar. Wa malan ora ana sapa fujar. Anda sange jahim iku bega ibina padha bisa lunga kabeh. Lan wong kang lajur nek mau innal abrara lafina. Ning wa innal fujjara lafi jahim.
Wong sing lacut kang kasebut ngarep yaiku wong-wong kafir. Iku mesti bakal ana ing neraka jahanam besok ana ing dina pembalasan yaitu dina kiamat. Ini bakal padha mlebu neraka jahanam ora bisa metu saking neraka jahanam. Kene ora disebut kepiye nasibe wong Islam kang ora bagus lakune munggo Allah ora. Iku wong Islam kang padha nglakoni maksiat krana wong mukmin kang ahli maksiat iku yen durung tobat hingga ketunggu tekane mati, kedudukane dina kiamat terserah Gusti Allah, terserah marang Allah. Dadi iso wae nang ngene Allah. Nggih. Ngene mbayani. Ya arep mriku nek ndangak niku roh nikmat kepengin nek menisa niku akhire matur nuwun aku gak dadi penghuni neraka. Soale roh arep niku wong sing ngene arep niku roh kedudukane wong sing manggon nek nggone swarga uga roh wong sing disiksa nek neraka. Lah teng mriki boten dibahas tumrape wong mukmin sing ahli maksiat. Nek durung tobat hingga katekanan pati ku kepiye ku boten dibahas teng mriki. Lah kedudukane dina kiamat ku terserah Gusti Allah. Yen besok dina kiamat dengan ora tentu bakal mlebu swarga dene ora disepuro dosane dening Allah uga bakal mlebu neraka minangka hukuman. Nah akhire dintasake lan diintini mlebu swarga. Mbok mati go iman ora angger ndadari jono kalimat la ilaha illallah raketan 1000 taun nang ngene neraka mesti dintas. Lah 1000 taun niku nek dinanding iji mangsa nalika akhire dibalekno nang ngene swarga. Iku ora sepiro cek suwe nang ngene swarga. Lah awak dhewe istilahnya swarga kan balik. Balik rono luhur awak dhewe ku penghuni swarga. Mulane iku kebangetan nek bakal besok nganti duwi nggo nek neraka wong anak wong ora turunane wong ahli neraka. Kula dhewe turunane Adam. Adam niku mboten penduduk neraka, gak ahli neraka. Taruh awak dhewe niku generasi kedua sak badane banding badak. Dadi kaum Nabi Nuh. Lah nalika Nabi Nuh, Nabi Nuh pun ora ahli neraka. Dadi mun pantes nek awak dhewe niki bali teng desa surga. Ana ing dawuh Al-Qur'an rangake. Ana ing dawuh Al-Qur'an. Ana ing dawuh Al-Qur'an neraka itu disebut nganggo asma kang werna-werna. Ana kang aran neraka jahanam. Jahanam ku panggone wong mukmin kang padha maksiat lan mati sedenge tobat. Jahanam. Gune wong mukmin sing mati nglakoni maksiat durung sampe tobat. Mari kula jenengan tetep kula emutke, iman kula emutke. Wis kowe aja lepas, aja lali la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Soale niku tak kalah tobat. Intine teng mriku jenengan rumangsa nek jenengan iki wong zalim. Zalim tumrap napa ngadegaken nugrahane Gusti Allah. Neraka jahanam iki ana ing tingkat kang paling dhuwur. Wong mukmin yen wis dientasake ora mlebu swarga malih gosok. Gosok kembeni banyu. Banyu swarga kowe balik gosok ilang. Sing nomor 2 neraka lado. Neraka lado iku panggonane wong Yahudi. Sing nomor 3 neraka Khutamah. Yaiku panggonane wong Nasrani utawa wong Kristen. Sing nomor 3 neraka Sa'ir. Neraka Sa'ir iku panggonane wong Sabiin yaiku golongane wong Yahudi kang padha nyembah pedhet.
Sing nomor 4 neraka sakor. Neraka sakor ku panggonane wong majusi, wong sing do nyembah geni. Nggih. Pengembangan alam niku akhire wong ana sing nyembah matahari nggih. Niku nggih artine dadi napa nggih? Diarani padha antara majusi karo wong sing do nyembah matahari. Nomor 5 neraka jahim. Neraka jahim iku panggonane wong kang padha nyembah berhala. Nomor 6 neraka hawiyah. Panggonane wong-wong munafik, wong kang cangkeme muni-muni iman, ngucap kalimat syahadat loro nang atine benci agama Islam. Iki Korea tuman Korea mama droga alkohol sapi tunte. Lan wong kang kebangetan kufur marang Allah. Kandhane nggih kon syukur, ra gelem syukur. Nggih. Artine napa kebangetan ulihe? Ulihe ngorono maring apa kang dadi dawuh-dawuh Gusti Allah. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma adraka ma yaumuddin. Tsumma ma adraka ma yaumuddin. Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yauma idzin lillah. Wa ma adraka wa ma tayaku adraka iku merohake apa maka sira maiku apa yaumuddin utawi dina pembalasan ngamal. Summa monggo nuli utawi apa adraka iku merohake apa maka sira maiku apa yaumuddin utawi dina pembalasan ngamal. Yaumala tamliku yaiku dina ora bisa nguasani. Dinane ora iso nguasani apa nafsu nawawan li nafsin marang awawan ya sayan babar pisan. Wal amru ta'i perkara yaumani dalam dina pembalasan ngamal lillahi iku tetep keduwe Gusti Allah. Apa sira weruh? Apa dina pembalasan ngamal iku? Apa sira weruh apa dina pembalasan ngamal iku? Dina pembalasan ngamal iku dina kang ana ing dina iku ora ana wong kang aweh manfaat marang wong liya. Kabeh persoalan dikuasani dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane ngalami jenenge ngalam jabaru. Karena sing ana mung antarane makhluk karo sing gawe makhluk. Dadi sing iso nulungi niku namung Gusti Allah. Nek nang donya ngeten iki kan sampeyan kan jesok nulungi kancane, ditulungi kancane. Nggih. Utawa nek barzah sampeyan jesok dikirim donga ila hadratir ruhi. Nuwino ya ben suto ngono kan tekan. Tapi besok nek tegene dina pembalasan ngamal mboten saged. Nggih. Mboten saged. Nah, dawuh sing ngeten iki supaya manusa Islam bisa duweni rasa wedi marang siksane Allah ana ing akhirat. Tapi gini ku innamal mu'minuna alladzina wong mukmin iku kepiye? Wong mukmin iku nalika idza tuliyat alaihim ayatu zadatkum imanan. Mun jenengan iki diwacana didono sisane Allah ya biasa mawon. Kula jenengan kan ngeten. Nandhake nek iman iki durung temenanan. Nggih. Dadi yen arep apa-apa bisa ngati diharap berhati-hati.
Krana gegawatane dina pembalasan ngamal. Yen ana menungsa iku kandha-kandha yen dhewe niku wong kang iman dina kiamat ning ora duweni rasa wedi siksane Allah ning akhirat, iku ora duwe persiapan apa-apa kanggo sangu besok urip nang akhirat. Iman kang kepiye kang ngoten niku? Sangga iku manungsa Islam bisa tansah sering-sering pikir-pikir apa iman kita kang begini iki keterima dening Allah apa ora. Coba dipikir. Ing kawitan surat Al-Baqarah iku diterangake yen sifate wong munafik iku padha guneman yen dhewe iku wong sing do iman marang dina akhir utawa akhirat. Nanging digorake dening Allah Ta'ala kelawan dawuh wa mahum bimukminin. Asline mereka itu tidak iman. Iku wong-wong mukmin ora padha iman karena wong-wong munafik ora nganakake persiapan-persiapan gane karo nasib awake besok ana ing akhirat. Akhire jatahe neraka napa mau? Sing pual ngisor. Pual ngisor. Rekoso. Lha kok nek dhuwur ora rekoso ya rekoso. Tapi jek rekoso sing nek ngisor. Krana wis ben rokok hawiyah wong munafik. Apa mereka gak bersahadat apa gak kondo iman ning semuanya palsu. Terus yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum qala Suratut Tatfif Makkiyatun wa yasitun wa salasuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wailun utawi cilaka iku lil mutaffifina tetep ing ngatasé wong-wong kang ngurangi timbangan. Alladzina ya wong akeh idza talu kang tetkalane padha njaluk takeran sapa alladzina alan nasi ngatasé manusa ya staufuna monggo njaluk sempurna sapa alladzina. Wa idza kalu lan tetkalane aweh takeran sapa alladzina hum ing nas awazanu utawa aweh timbangan sapa alladzina hum ing nas iku yusiruna padha ngurangi sapa alladzina. Surah Tatfif iki surat Makkiyah ayate ana 36. Cilaka kanggo wong-wong kang padha ngurangi takeran. Nek biyen kan ana kalane ditaker. Nggih. Ana kalane ditaker, mulane takeran ngancen niku nggih. Mboten niku ana sing dimpontongno ngisor. Nggih. Ngoten niku ya termasuk nggih. Kok wong naker kok takerane dipelentungno. Utawa naker bensin. Dipelentungno cantik sing iso. Iku jatahe neraka wel cilaka. Ya iku wong-wong kang nalika nimbang utawa naker barange wong liya perlu arep tuku dhewe do njaluk cukup nggih kanthi sempurna. Nggih rewel. Nek pas tuku jalukane timbangane sing apik. Ning nek aweh takeran kok timbangan marang wong liya perlu didol dhewe padha ngurangi. Nggih. Dadi bangsa menika dibahas teng kene, Gon. Dina iki akeh wong Islam kang padha niru wong kafir ana ing ngurangi timbangan. Nggih. Timbale timbangan diwenehi timah.
kadar sakon. Nggih, bandul niku lho bandul. Dadi yen nimbang nggih, nimbang gula kang mestine 1 kilo namung 9 on setengah. Dadi setengah ping niku akhire dadi hitungan. Nggih. Lho, panci ngoten. Sarane nggo sugih panci ngoten. Nggih, kula nate kaget. Kula diceritani kanca. Nggih, kanca nggih penggaweane niku mikul pati. Ngoten niku nggih. Nggih. Gantung nek pas di napa nggih nek pas tulak, nek pas dipuluh dituwa mepet karo nggon gantung kudune ngado. Jadi kumat lawan kono. Jadi monggo rada adu kecere kan akeh. Lho dicek ku diitung Pak, lho nggih ngoten. Lho piye lah mek kecere ku? Nggih. Ngono iku mane jarine. Pacar ku sedina muni 10 kilo. Lah nek rong dino 20. Ku hitungane ngono Mas. Layak suge. Lah mulane kula dhewe iki akhire ya cukup ngono wae. Ora apa hitung-hitungane gak mateng. Nggih. Hitung-hitungannya gak dihitungan ngoten niku. Kula kaget estu. Nggih. Iya ya, berarti iku nek jarak tempuhe nalika mbongkok 10 meter. Jadi rentekan per jakah itu kan lungguh. Padahal akhirnya belajar jakah itu dihitung sebetulnya. Nggih. Saking deakie leitongi itu. Mulane ya bener ngono niku bakal trakowal ora gak roh lho. Sok benek roh ngoten apa didelok. Nggih, no hidup, ndelok hidup wektu ning gone masa engko didelok. Nggih. Lah kula roh nggih. Mulane kados wau nggih. Timbangan dikei timah. Ya sakon. Jadi yen nimbang gula kang mestine 1 kilo namung 9 on setengah. Dadi saben karung dadi 5 kilo. Wis mesti padha gelih sugih. Apa meneh ing donya ing dina iki wong tuku gula wis dibun plastik kang ora tau diurus dening wong kang tuku. Mulane nek tuku sampeyan eling-eling angger tuku sak plastik aja tuku 1 kilo, nek sekurang 1 kilo sampai rekoso saiki sing ditukoni soalé dilah ya kulae wis ngoten. Nggih. Lah carane piye? Carane rapi piye? Ngoten mawon dihalalke ngoten nggih. Terus ya يوم يقوم الناس برب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين kitab marqum wailu yaumaidin lil mukazzibin alladzina yukadzibuna biyaumiddin wa ma yukadzibu bihi illa kullu muqtasid asim Idza tusla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Qala ala yandun ana ta ora nekodake sapa ulaika mengono-mengono wong akeh. Anahu ing sunyaladi naitune ulaik mabong sunah iku ditangake kabeh. Den uripake kabeh. Liyaumin ing dalam dina ba'al azimin kang banget gedene. Yauma yaqumu ing dalam dinane padha ngadeg sapa annasu para manungsa li rabbil alamin marang pengirane wong alam kabeh. Kala
temenan inna kitabal abrari tunib buku catatan ngamale wong kang padha lanjut inna kitabal fujari tunib buku catatan ngamale wong kang padha lanjut lambi siji iku yekti dalam siji wa mau tawe apa adroka iku nemu sira iku meruhake sira ngerti sira meruhake apa makaing sira ma iku apa siji utawi siji kitabun utawi siji iku kitab marhumun kang kusden tutup wailun utawi cilaka yauma ini ning dalam dinane ngadeg iku lil mukadzibina tetep ing atase wong kang padha nggoroake kabeh alladzina ya wong akeh yukadzibuna kang padha nggoroake sapa alladzina biyaumiddin kelawan dina pembalasan ngamal wa malan ora ana wa ma yukadzibu lan ora nggoroake bihi kelawan yaumuddin illa kullu mu'tadin angin saben-saben wong kang liwati batas asimin kang akeh dosane ida tulat kalane diwacake alai ngatas seladi ayatuna apa ayat ingsun kala ngucap sapa alladzi kan ngucap asatirul awwalin asatirul awwalina utawi kang den maca Muhammad iku dongeng-dongengane wong kuno apa wong-wong kang mengkono iku ora padha ngerti yen diwine mesti diuripake maneh sawise mati ana ing dina kang banget gawate yaiku yaumul bas mosok ora percaya mosok ora ngerti dikandani ya ana yae ya iku besok yang wis para manusa padha urip maneh perlu ngadep ana ing pengadilane Allah kang mengirani wong alam kabeh yaiku dina bas temenan buku catatan ngamale wong-wong kafir iku mesti ana ing siji apa srawuh Muhammad apa siji niku siji niku buku catatan ngamal kang ora bakal berubah utawa luntur cilaka wong kang padha nggoroake dina pembalasan ngamal iku dina kiamat ora ana wong kang nggoroake dina pembalasan ngamal kejaba wong kang urip ngliwati batas kang tansah nglakoni dosa berarti selalu blurung maksiat kanthi nyepele pek dosa cilik padahal ora ana hakikine dosa cilik kang dilakoni secara terus menerus kejaba merupakan dosa sing gedhe sampeyan nek ora percaya gedina nglumono dhuwit 500 1000 nggih lumoke anggere dina nggo genep setahun lah dadi gede. Ene sampean nggo di 2000 metu jajak ape ngopi di 2000 isin karo kancane kan ada tegeli. Tapi nek sampean akumulasi duit sing cilik iku wae 10 dina dadi 20.000. Nek 356 dina 365 dari 305 dilo jadi biro kan lagi dari duit gede dosa kan dosa cilik apa dosa cilik itu berarti dengan kata lain nyembro ora ana wong kang nggoroake dina pembalasan ngamal kejaba wong kang urip ngliwati batas kang tansah nglakoni dosa dulur maksiat melanggar peraturan-peraturannya Allah Ta'ala yaitu wong kang nalika diwacake ayat ingsun padha ngarani yen ayat-ayat ingsun iku dongengane wong kuno alah kubakune cerita-cerita masa lalu ceritane wong kuno terus
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصال الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون Kala kalah mareno bal balik rona us netepi ala kulubi vegetasiati aladina pumabarang kanu kang ana sapa aladina yaksibuna iku nglakoni sapa aladina ing kala temenan inna musnya aladina rabbim saing pengen aladina yumain ing dalam dinane padha ngadeg ing mauqif iku lamah jubuna yakti podo den aling kabeh sumaina hono kere-kere dunia Allah dina lalu iku yakti podo mlebu al jahim ing neraka jahim sumayu kono den ucapake apa ucapan alladzi kuntum bi tukadzibun ada utawi siksa alladzi iku perkara kuntum kang ana sira kabeh bi lawan lati tukadzibun iku padha girohake sapa padha girohake sira kabeh kala temenan inna kitabul abrari sunni buku catatan ngamali wong bagus-bagus lafi illiyina yakti kutub ing dalem illiyin wa ma utawi apa adraka iku meruhake apa mah ka ing sira ma iku apa illiyuna utawi illiyun kitabun utawi illiyun iku buku catatan ngamal marku iku buku catatan ngamale wong bagus-bagus markumun kang den tutup ya hadu kang bisa weruh ing kitab sapa al-muqarrabuna wong-wong kang padha keparek kabeh aja padha ngiroake dina pembalasan ngamal bolak-balik di kita dimutke aja ngoroke dina pembalasan ngamal ngoroke niku pripun nggih muni nek awak dhewe iku ngandel bakal pembalasan ngamal ning uga ana persiapan kanggo ngadepi dina pembalasan ngamal iku yo jenenge ngorono dina pembalasan ngamal marenono karepe wong-wong iku ora padha ora nggoroake nang kelakuan eleke wong-wong kafir iku wis nutupi imane ketutup segala sesuatu nggih. Jadi orang bisa arep orang nggoroake karena terjebak suasana. Makanya jangan mencari suasana yang aneh-aneh. Umum mboten mawon wae poso ya poso, mergawe wae jenenge poso ya mergawe. Nek yo dadi poso nemen ngoten mawon. Nggih. Temenan besok ning dina kiamat wong-wong kang padha nggoroake iku bakal dialingi saking pangerane. Padahal ora ana kepinginan tumrape wong. Nggih. Sapa wae neh kan wong ahli swarga mawon nggih kejaba mirsani zatiyae Gusti nggih. Nuli mesti padha mlebu neraka jahim. Nuli didhawuhi ya iki siksa kang sira gawake zaman sira urip ing dunya. Temenan, buku catatan ngamale wong kang bagus-bagus iku mesti ana ing temenan, aja kuwatir nek kowe golongane wong sing bagus buku catatan ngamalem manggone mesti ana ing ilinge
Apa srawero Muhammad apa iliyun iku? Iliyun yaiku buku tentang ngamal kang wis ditutup. Kang wong-wong kang bagus-bagus padha karo buku iku. Iku salah satu bukti nek wong iku nalika akhire keparep tenggene ngersane Gusti Allah iso meruhi sebagian apa kang dadi rahasiane Gusti Allah. Jadi kang disebut al-abrar yaiku wong-wong mukmin kang temenanan uliyi iman tegese iman kang dibuktekake ana ing amalan kelakuan. Jadi ana ing siji hadis katerangake malaikat pencatat ngamal iku munggah nggawa ngamale kawula nurut dipapak lan dihormati dening para malaikat kang ana ing langit. Yen wis tumeka ning panggonan tertentu Allah paring wahyu marang malaikat kang nggawa ngamal. Sira kabeh kang kersa ngamale kawula ingsun lan ingsun Allah kang ngawasi atine kawula ingsun. Lan iku kawula bener-bener ikhlas kuliye ngamal krana ingsun. Iku tenan ngamal supaya deleh ana ing eli. Ikhlas. Ikhlas itu sira Gusti Allah. Malaikat karo. Sing digawa fisik, bentuk fisik amaliyah. Ini jelegeri nalika sampean jungkir salat ngeleh niku jelegeri sing nyetorno malaikat. Ning tujuane sampeyan nalika salat tujuane nalika poso manggerem mengopo ora niku Gusti Allah sing ngertos. Tapi tumrap wong sing lolos akhire nalika ngamal bener-bener murni krana Gusti Allah dawuhi kang supaya ngamal niku wau nggih catatan ngamal supaya didelehno ngene ilgon sing luhur iku kawula ingsun ngapura Allah bareng wahyu sira kabeh kang padha ngreksa ngamali kawula ingsun lan ingsun ngawasi atine iku kawula ingsun ora ikhlas krana ingsun catatan ngamali supaya sira deleh ana ing siji niku perbedaan antarane wong sing ngamale bener karo ora. Mantekan deling maca. Kan selikur. Innal abrara lafi naim wal araiki yanzurun tarifu fi wujuhihim nadratan naim yusqawna bir rahiqin makhdum. Innal abrara dene pira-pira wong kang bagus-bagus lafi naimin yekti ketut ing dalem kenikmatan. Alal iki ngatasi pira-pira ranjang pesarean yang duruna iku padha ningali sapa abrar. Tarif rusira fi wujuhi ing dalem pira-pira raine al-abrar narotan naim ing menjero kenikmatan. Yusquna den paring umben-umben sapa al-abrar rahikin saking arak murni makhtumin kang den elak sing ditutup dibu enak-enak anak dibu lah ngertine kok Quran wong kang bagus iku mesti oleh nikmat kang sempurna dhewe ini bakal padha ningali apa kang ana ing swarga ana ing ranjang pesarean peturon sing indah. Yen sira ketemu tentu sira bisa weruh mencoroke kenikmatan. Dadi apa wajah ora wajah blawus, nggih, ora wajah kresula, nggih. Dadi wajah sing semringah. Tegese umpamane sira ketemu tentu sira bisa ngarani yen al-abrar iku wong kang oleh kenikmatan kang nyenengke tanpa dibantai. Ora dibantai sampeyan ngerti, ketok cahyane ringasah masuk ibu berarti saja monomu berapa jam dene diparingi unjungan saking arak kang den tutup tegese sing murni jek gendah nggih
khitamuhu misk wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun wa la biswab wal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.